Aduh, sopo kayak mau? Ora ngerti jenenge barang yo. Ora ya wis ben lah. Besok nang anu tak yo nganu. Wah, aku ya lali ra. Tekon jenenge barang iki piye iki mau iki? Aku tak anjing ini jagung kowe ndraku wae nyelengi bapake engko tak ndraku kapiran wis arep panen iki. Mbok menawa engko iso nggo muriki anak bos. Wah, iki mulai arep dibedoli anune kembange iki. Wis arep gawe megar ngene. Ya ngene iki sarep dibedoli siap. Besok iki nggo pakan wedhuse lemu didol nggo besaran. Ya 10 ra payu-payu wedhuse wis. Ambuh ora